Bocahnya ini mesti wis do ning kalangan. Nah, aku ora rono ora. Lumayan lah. Ora iso balekno kalahku sing wingi-wingi. Duit kon dineh. Ah. Dadi ora temenan. Bu. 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 Ana apa le, Pak? Dilah. Ana duit ora? Duit apa, Pak? Kowe ora tau mbek duit aku kok takut duit. Ya make anak-anak kan tak utang ngono. Jelas sik. Kan duit blas aku. Ya maksudnya nembok silai kan sok tak balikno aja. Mau tanggung modal. Model apa le, Pak? Aku dengan wis kadung kalah judi. Apa? Tanggung judi karepku nek menang nak ya nek tinggu bangun-bangun omah lah tinggu wis urip tak mulia. Ya iya nak menang apa le nak kalah? Terus piye? Wis go. Wis dhewe urip karo wong lanang. Yo ngene iki lho, sing mari aber. Wong judi kalah iki karo ngene. Mulane go, aku njaluk duit modal iki kudune mbok kei. Nilai ngono. Ben aku nek dicit menang. Mbah. Ora ana di gedung sik. Areh kabeh nek iki. Kacau nek iki. Soale mbah kono anak-anake ngono mek dol. Nyanyi lah. Wis sapa ngono lah. Dan sing Nanti, Pak. ora urusane Mas. Wong itu ora usah urusan. Jadi sama kiai. Pak. Wong lanang kok penggawean kok ngono terus. Gak tau mikir anak bojone apa piye. Bun. Kedong. Ajeng ana perlu kalian jenengan sekedap boleh? Pemirsa. Anu nang jaba lek wis delok ayo. Ya wis. Ana apa, Bro? Ini lho lek, aku karep nyedhek kowe. Piro, Bro? Ya pas sithik-sithik lah. Ya aku tak golek-golekno, Bro ya. Nek menawa. Tapi bangku apa? Ya iku lho lek nggo ya kebutuhan lek, sing tuku beras sing tuku lauk. Ya wis atra aku tak golekno. Nek ana sampean. Ana insyaallah ana, Bro. Aku tak golekno. Lah, mau kapan? Ya paling kok 3 dino lah tak kae lek. 3 dino. Iya. Tak golekno sik ya. Iya lek. Lah niki kene sik. Apa ngopi sik? Gak usah lek wong susu. Tak golekno sik. Iya lek. Tunggu. Kendang anak juga. Ora tak beli tangan ya. Ora sampe nek kalahku sing wingi-wingi. Menawa iso balekno kalahku. Enten lek? Ono, Bro. Iki mah aku gesek-gesek Mas. Anane kipas lho Ya ya. gak apa-apa lek.
200 iki ya. Wis pokoke tak gosok lek Iya, iya. tolong dino nang tak kae lek. Iya iya. Iki aku yo tak ndang balik ae kok tak tinggal blonjo bojoku. Iya iya iya. Wis matur nuwun ya. Iya iya. Assalamualaikum lek. Waalaikumsalam. Hati-hati lho, Tro. Iya iya lek. Wah, biasanya Adit Yamin iki wis nelpon ngabari ngajak ning kalangan. Kok orang telepon-telepon iki bisa chat ning Indonesia. Saya orang. Iya iki. Surup ngene kok, orang ngajak-ngajak. Telepon. Halo Dit. Piye? Wis nang lokasi? Loh. Saletro mang wis mbek kabare kurang. Loh, lagi perjalanan wonge. Ah, nek ngono aku tak njaluk modal bojoku sik ah. Menangko nek iso menangan masuk Adik. Bisane dungane bojoku mandi. Ndak ya, Dit? Yo wis ah ngono tak nusurono aku ya. Oke. Dik. Apa ya, Mas? Gesek kene, Bro. Iki lho, Dik. Adit terus nelpon. Terus? Ngajak ning kalangan. Ya biasa. Dadu? Iya. Piye? Bapak iki modele tipis. Sampeyan di piye para, Dik? Yo duwe, Mas. Piye tak modeli sing akeh? Bentuk duit sing akeh kok ndek inginane, Mas. Iya, Dik. Tapi kudu menang lho yo. Mesti menang aduane istri. Iku mesti menang. Ngono, Mas. Nek disemangati iku. Ya wis ah. Iki anggo duit akeh, Mas. Iki engko nek menawa dadi tambah akeh, Mas. Iya. Iki kowe tak modeli yo, iki gowo. Engko menangno sing akeh yo, Mas yo. Iya, Dik, kena nggo shopping. Iya. Kena nggo tuku skincare. Apa, Mas? Skincare. Skincare ngono. Iya, pokoknya skincare ya. Ah, yo. Siap. Ilat-ilat Jawa yo. Nek ngono aku tak mangkat ning kalangan dongakno supaya bojomu menang. Iya, Mas, tak dongakno muga menang ya, Mas yo. Oke. Oke. Hati-hati ya, Mas. Oke, Dik. Yo dong diaweti Dit. Iya iki lek. Gen ndang entuk sithik-sithik wis ditung sithik-sithik lah. Sementing mlaku yo. Karo ngancane kancane yo. Iya ki ndang pasang. Wis pasang wis iki lah. Duh, aku ora mbek teni mang piye lah? Ya aku yo carry kok. Alah emang lo lagi njuk model bojoku. Yo kan yo Imang lo. model make to yo. Heeh, mesti ya. Aku lah seneng nak karo kowe ku modelmu akeh yo. Bojoku nang gawani duit meneh. Wadah. Kowe enake lah entong. Iya. Emang metune apa emang? Mbok anggere pasangan. Mbok yo sindian sik gak apa-apa kok. Sitian sik ngenteni saletro. Oh, ngenteni. Are manganu. Ini Aku kan neng yo- 66. Wis, pilih kene. Nah, nek mbek sanggol iki ya tak tambahin ya. Kayak neng selawe. Lah yo ning gune wis 16 lah. Heeh. Nah, ono Tak geret dineh lho ya. Tak Iya. apa. Aku ora untung malah. Yo yo. Kayak iki kabeh. Nah, udah buka. Wis yo. Karung tadi saletro. Sithik-sithik Wis, yo. Ya wes. Oh, bae. Untuk aku ya. Telu papat. Kemang kodi. Waduh yo. Aku neng selawe. Ayo. Buka nang jipuk neng 6. Waduh, iki gak ngono. Ah, sikat ah. Ya. Pasang meneh. Wis Nah. wis. Wis ah. Ya. Wis ngumpulin nek Cukup kabeh. nasi. Iya Retro. Kuwi tak enteni kok. Tarik ngenteni kowe tok Tapi emang tro. duit Ret. Monggo. Seduit akeh iki kowe Retro. Undi mang iki wis berkalah. Iya. Kuwi kalane yo modal siji nek ana menombolno kalah undi ini. Wis ayo. Metu napa, Mang? Iki dicek pasangan sak, pasangan sak. Tak pasang. Oke, njeh sik. Telu papat. Oke, sip ya. Apa ya? Iya. Saya. Ngopi apa, Dit? Bener ya. Bener tapi Piye lek? Ngopi kok ngono iku? tak jarak.
Waduh, nah yo budek tenan lho, Di. Iya. Tenan. Wah, serius ono puasa. Tak bukane ya. Ya bukane totose. Terus ngape? Ora ngopo kok bakal. Ada ki urene tak dani kesuwen. Ada kegedean. Wah, saya Inget saya temenan. Iya. Ku bendel. Oke, siap Iya, ya. oke ya. Wis iki. Yo. 23. Ya, wes. Papat ae. Aku bendel 100 bendel. Selawe. Sawe ngene piye, Dong? Iki 35. 35 lah. 35. Lah itu 5 ngono lho. Liru iki Mang padha iki Mang. 25 ya, tak sanggul yo. Iya. Nenggune iki. Iki tak won ning iki monem ya, Mas? Yo, monem. Iki bener kabeh, Mas. Ya. Wis tek, Mas, tek ndar. Sik. Tak jipuken nah, tak imbuane. Iya. Kok neng papat ae ah. Papat. Heeh. Bola. Papat. Wah, iki nek radingan kok jas. Balik nang kene kenes. Loro. Ya. Yo. Wes, jajal. Wis. Bendel kowe. Bendel lah, bendel. Tak buka ya. Iya. Wes. Bendel, bendel. Bendel lah. Loh. Waduh, nek papat. Nem metu Bener, lah. Cak. Papat. Yo piye Iya. Loro lah ya penduk-penduk tuwa ya. Tro, metu neneng papat karo loro, Tro. Kemang jipuk dhuwit nang papat karo loro, tabuk malah bendel, Tro. Piye, Tro? Aku berarti bayar papat emang jipuk 100 ya? Iya. Jadi 200. Iya. Oke, emang 200 jadi balik tok iki 200 ya. Yo, Berarti balik 400 ya. Ki ada 100 ya. Anu Dik, silih dua tak nggo mbok. Ora. Ojo atra awi bandar kok, Bu. Silai duwe. Ana tong, silih engko tak kae. Iya, aja, Tro. Mosok kok malah utang niki terusan engko aku. Ana piye? modelnya. Lah aku lho padha wae yo tak nggo modal iki yo padha ae sembarang dengah tak nganu kaya. Utune iso papat tong piye, Cah? Iya, terus Iki anu ya apa jenenge? Iki ya kan berarti tak kayak utang 300 sih tak 100 sik. Enggak aku tak mulai njupuk dhuwit. Tak anu njupuk dhuwit sik ya. Yo wis Iya, ya wis, wis. ngono. Neng, kowe tak gak bar sik iki gak do. Ora ora isine isine kene ya. Engko tak nganu. Ya tak Yo, Kang. njupuk dhuwit sik ya. Oke. Iya. Tak enteni. Heeh. Tak kopiane ya. Iya. Yo. Nanti panas kayak gunung. Tunggu apa TV? Apa? Aku mau ikut apa? Aku ora mesti wong. Gun. Kenal. Le. Monggo. Monggo Tro, mlebu Tro. Mlebu. Iya, Lek. Lho lah apa Tro nggo TV barang?